Sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Pun panggil sarang Allahu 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 Allah Habibi Rasulullah. Allahu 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 Habibi
Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tahun 620 seniki tahun pinten Bu? 2026. Nggih. Ya Allah. Aja kayak gue. Ayo ayong labu belereng kalinya banget. Ya Allah. Bu. Ngadeg nggih. Pun. Anu kudu dicagak nek ora doyong. Tahun 621 Masehi. Mbah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun-tahun niku disebut Ammul Huzni. Nomor Ammul Huzni, tahun kegelapan, tahun kesedihan. Kanjeng Nabi ditilar garwa, ditilar paman Abu Thalib. Jeng Nabi nikah mali, tidaklah nikah mali kecuali setelah Nyai Khadijah kapundhut. Niki Kanjeng Nabi Muhammad tidaklah garwa malih kecuali setelah sakbadane Nyai Khadijah kapundhut. Garwa-garwa Nabi rata-rata rondo. Alhamdulillah. Masyaallah. Rata-rata garwa Nabi janda. Kenapa? Karena Nabi garwa beberapa wanita kersane Gusti Allah. Nggo contoh tulada diambil pelajaran. Contoh, Bu, ibune kenal garwa Nabi sing jenengan paham sinten mawon? Matur nuwun, matur nuwun. Sinten mawon garwa Nabi? Siti Khadijah. Terus Siti Aisyah. Nek Asiyah kan garwane Fir'aun nggih. Asiyah. Lah niki Siti Aisyah. Sinten malih? Sapa muni Maryati? Bu. Oh niki pelajaran. Mbah Kanjeng Nabi wonten beberapa garwa. Sekali lagi, tidaklah Kanjeng Nabi garwa malih kecuali setelah Nyai Khadijah kapundhut. Itu pun Mbah Kanjeng Nabi garwa atas dasar wahyu, boten krana kepenginan sama dengan nafsu. Contoh, wonten garwa Nabi asmanipun Nyai Zainab binti Khuzaimah. Sinten Bu? Nah niki dadi ibu-ibu ben kenal garwa-garwa Kanjeng Nabi. Ora mung ngertine Ayu Ting Ting bae. Ya Allah lindungi Bilqis ya. Pun dadi kenal garwa-garwa Kanjeng Nabi. Wonten garwa Nabi asmanipun Nyai Zainab binti Khuzaimah. Wong wadon wektu niku mbun dados rondo. Ning ngapunten wateke sipate sae sanget. Persis kaya wong wadon Telaga Wera. Temenan. Yakin. Piyantune alus bebudine sae sing luwih menonjol Nyai Zainab binti Khuzaimah julukane Ummul Masakin. Napa niku? Ibune wong miskin, mergane seneng banget
aweh-aweh, seneng banget peweh-peweh, seneng banget nyodakoi kelingan-kelingan karo wong miskin. Duwe korma tanggane kebagen, duwe gandum di tanggane sing ora kebagen, ora duwe panganan pokok urung beras, gandum, roti bagi-bagi. Tanggane kepanasan ya nyatane dikipasi. Wong nyatane sipate telaga wera apikan. Dadi kene kipasan tanggane melu keleberan angine. Kene ngentut tanggane keluberan angine. Wong nyatane wong telaga wera apikan. Nggih. Nanti entut pe dibagi-bagi. Bu, Nyai Zainab binti Khuzaimah wonge piyantune sae sanget. Mulane sampai julukane Ummul Masakin, ibune wong miskin, mergane tresna sanget, dermawan, senang dono weweh, senang mengamalkan al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama ketimbang tangan di bawah. Maksudnya duwe mental seneng aweh, mentale dermawan, tanpa duwe mental ngarep-arep diwai. Dan ini kadangkala kula jenengan sedekah nganggone metodene jual beli. Kenyong nembe kang Demak nggawa jambu, kenyong nembe kang Kudus nggawa jenang ya, dodol nggawa jenang. Ibune kondur nembe zaro, ora ketang nggawa patang box, ora ketang nggawa ana sing nggawa patang kontainer barang. Kontainer kayak box gede nih kak. Nah, ibu nih bagi-bagi sepiring, kakean, selambar, sepiti cilik. Ibu nih begitu tanggalnya panen pete, ibu nih batin asik pete ye. Wong nyong bewing wis awe dodol. Berarti kulon jenengan le sedekah karepe jual beli. Kulon jenengan awe ngesuk tanggane duwe apa arep-arep di wae. Mulane ngapunten sanget Bu. Teng kitab-kitab tasawuf tidak membahas perkara medit dan sombong. Neng kitab tasawuf tidak dibahas penyakit kulon jenengan, tidak ada pembahasan medit dan sombong. Tapi lawan katane medit ngarep-ngarep diwai, sombong gila hormat. Kenapa? Penyakit medit dan penyakit sombong wis ora mungkin kulon jenengan dinisbatkan diberikan kepada awake dewek. Karena medit sombong mesti kulon jenengan nggo ngomong uwong. Wong kok medit temen, wong kok pelit temen, wong kok betidil temen, pete be dipangan dewek. Ya. Orang mung terima pete nih kulite bit plok sisan. Wong nyatane obate pete nang kulite. Duren semana uga soki banyu wadahe nggo ngunjuk kan kaya niku. Di mana penyakitnya di situ tambahnya. Lah iya, di mana penyakitnya di situ tambahnya. Iya. Jenengan mumet kakean duren, obatnya apa Bu? Kulite diocelaki nggih. Nah, jenengan kewaregen rupane jengkol, tambane apa? Jengkole maning, jengkole diparut, banyune diunjuk. Sami kali pete sing bisa nyekel racune pete, kulite. Mulane di mana penyakitnya di situ? Obatnya, tambahnya. Obatnya, ini tambahnya ya. Di situ tambahnya. Contoh, wong Jawa niku lucu, kula ya wong Jawa, lucu unik tapi nyatane mandi. Contoh, anak wong ketibanen duren, gledak. Sikile abu. Gede. Lebam, gede. Disuntik ora kempes, diobati ora kempes. Ahli duren paham, endi duren sing nibani? Digoleti isine jerone daginge go digawe salep maring sing ketibanan. Ketone lucu.
Apa iya nyatane mari. Maning. Ibune ngapunten nyusoni bayi. Nyusoni siapa? Bayi itu apa? Bayi nom? Akulah eram. Ono ibu nyusoni ngapunten banyu susu produksine akeh tapi bayine ora patiya nyusu. Cara bahasa ekonomi dijenengi surplus. Oli gawe kakean ning le ngedol ora patiya banter. Niku jenenge surplus, produksi berlebihan. Sami kali ibu, banyu susu selalu digawe produktif tapi bayine ora patiya doyan. Kue jare ibu-ibu awake lara kabeh. Jare kan urung tau nyusoni. Lah jare ibu-ibu li ngendikan kaya niku. Apa ya Bu, temenan Mas lara kabeh awake. Kenapa? Produksine kakean tapi bayine ora doyan. Nah akhirnya cara gampangane niku ngendong nang awak akibate awake pegel kabeh. Wong Jawa le nambani lucu tapi mari. Apa kalimatnya? Kue ditambani karo apa? Ditambani awake ibu kon dioles-olesi karo kathok kolore sing lanang. Lucu tapi mbu kepriwe aneh bin ajaib. Mbu kok wong Jawa masyaallah. Kena di mana penyakitnya di situ obatnya. Duren sing nibani jare kon nggo salepan daginge endi sing nibani jengkol ya tambane jengkol, pete tambane pete kulite mergane sing bisa nadai pete ya kulite ya niki nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Pun ibu lagi panen otomatis kulon jenengan sebagai tangga wong wingi wis awe dodol, wingi wis awe jambu demak, otomatis kan tetep ora ketang pirang persen ati duwe arep-arep diwahi. Wong tangga sing apik ya wong panen pete ya nyong ora ketang patang keris. Ora ketang limang wong nyatane pirang-pirang sewit po kabeh. Akhire masyaallah ati wis ngarep-ngarep diwahi. Wong tangga wong apik ya kudune aweh. Ati ngarep-ngarep diwahi, jebule petene ditebas enak. Didol dientun pirang-pirang keris nggo dipangan dhewek, nggo konsumsi dhewek. Akhirnya ibu sebagai tangga mengatakan, wong kok medite ngalahin waladolin. Amin. Wong kok medite masyaallah. Pertanyaannya adalah timbul kata-kata medit, timbul kulon jenengan ngomong tangga wong medit wong pelit. Memang tanggane sing ora gelem aweh memang medit, apa memang kulon jenengan duwe rasa arep-arep diwahi? Coba kulon jenengan hilangkan rasa-rasa arep-arep diwahi. Berarti nopo? Timbul husnudon kayak wong panen nyong ora diwahi mungkin doyan. Dheweke beda doyan. Nomor 1. Nomor loro, tidak ada pembahasan sombong, sing dibahas adalah perkara gila hormat. Kenapa? Perkara sombong, tembung sombong kulon jenengan aweh maring wong liya, tapi kulon jenengan juga kesesipan rupane gila hormat. Contoh, jenengan lagi jagongan nang kono karo medang, ya lagi medang. Liyane pada orang medang dadawek ada rong piring, patang piring ya. Kae. Ibune ya nang dhuwur ana piringan barang. Ibu lagi medang, lagi masjid, lagi ngopi, sore-sore delala anak ibu-ibu atau bapak liwat nyangkelong pacul, nggawa pacul, manggul pacul, ngungkluk ora takon, ibu nimbatin, wong kok sombong temen ora gelem takon. Gini apa nggih? Kita berikan maring wong kae, wong kok sombong temen ora gelem takon, nggih? Orang mungkin ngarani awake dewek sombong, awake dewek medit, tembung loro niku kurang bekakas kue tetep diweh nama ring wong liya.
Orang ngerti ya rong bekakas diwehna, kulon jenengan juga keselusupan rong bekakas juga siji arep-arep diwehi, nomor loro gila hormat. Ibu ini ngomong wong kok sombong teman ora takon. Pertanyaannya adalah memang wong ora gelem takon karena sombong apa gara-gara jenengan arep-arep ditakoni jebul wong ora gelem takon. Coba nek kulon jenengan rasane nopo? Rasane husnudzon. Kayak wong ora takon nang apa? Oh, lagi goleti duite tiba. Oh, ora gelem takon fokus mengarep. Oh, lagi lara untu. Oh, mripate rebeng. Mergane wong mripat nggih. Kadangkala ibu-ibu semakin sepuh, kadangkala mine semakin tambah atau plus ngoten nggih. Mbah, ora gelem takon ora udu perkara ora takon, ora gelem takon. Mergane ora weruh wong mripate wis labu ora weruh mung paling 2 meter jarake kana-kana wis ora keton. Nggih napa nggih? Kenapa? Karena husnudzon. Tapi nek kulon jenengan wis jiwane jiwa gila hormat, langsung emosi sombong teman ora takut. Ya, nggih napa nggih? Mulane ngaji napa imbang-imbang. Nataati ngaji niku nataati imbang-imbang. Iya ya, sombong medit kita berikan maring wong liya. Rong bekakas diwehna tapi ternyata kulon jenengan keselusupan rong bekakas penyakit. Apa kae wong kae memang medit apa kula sing napa arep-arep diwai. Oh, penyakit yang ngarep-ngarep diwai. Apa kae wong sing sombong ora takon apa kulon jenengan gila arep-arep ditakoni jebul ora takon. Padahal mungkin secara nyatane mripate mungkin ora weruh ado. Nggih, lara untu, fokus goleti duwite tiba. Nggih napa nggih? Kan saged mawon nggih. Berarti napa? Kula jenengan gedhekna kaya Mbah Kanjeng Nabi duwe siji basyiran, nggawa kabar bunga. Aja karepe ngecap sombong, aja karepe ngecap medit. Kenapa? Wong kula jenengan ya duwe penyakit manggon nang awake masing. Mulane diarani menungsa. Menung-menung sok ora rumangsa, menungsa menus-menus sing kakean